Joko nggih? Nggih. Mas Joko ya. Mas Joko Mas. Mas Joko sikang keju lamunan 10.000. Pas. Wey!
nyawer ya. Lah iya Ya, Rom, pinter ya. banget iki ngerti wae ngono lho sing apa tak butuhke ya. Ya, iya, no. Mas penyekuat aja singkong dan keju. Ya. Bose sayur buah ben anu nggih mboten Ah. kelamaan nunggunya. Lah aku ndak ngerti nek bose sayur. Biasane niku mbek Aryan nok nggih. Wae dulu Kak Isa. Ah. Niki tak aturi satu dulu ndak masalah besok Nggih. lagi ganti nggih. Nah, soalnya iki wis dalu banget nggih. Nggih. Kersane Mbak, lakon ini. Mau Mas singkong ini wis ya. Mbak Gimbul ya permintaannya nggih. Nggih Mbak Aro. Kau bilang cinta padaku, aku bilang pikir dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda.
nyuwun sayur balap nggih mugi-mugi tansah pinangan berkah barokah. Usahanya lancar selalu. Bonus Mas lamunan nggih. Pungkasan mangko ana tayu barake tas diaturi sebisa Pak Kali. Monggo lamunan sithik-sithik gak masalah Mas Ari. Jus. Nggih. Yuk. Lamunan. Mei. 10.8. Ayo Mi. Sak ceritan tok iki, sak saret tok. Sugri bread. Bariki ngayahi kewajiban nang pepungkuran aja lali ditintake kewajibane mengko kena duka Gusti Putri nggih. Pak Kawi pamit nggih Pak Kawi nggih sembah nuwun ya. Iya iki sak lagu cuy. Monggo. 10.8 Mas. Sampun. Makasih Pak Cik, betul. Ya, bonus. Woi. Apa le? Apa? Ayo Dek, Bagong mendae Lekting, ayo YouTube-nya dilihat ya, di subscribe. Bagong Lekting terima kasih bekerja sama bareng Wahyu Manggolo. Iya. Terima rati plonjo. Jogetnya terus piye? Ih malu aku. Kemengnya. Lho, kok ame medun niku lho. Biasane malu-maluin ae kok.
ya Pardi. Ngetan paling ulon Dulure Arum. Iya. Pak Kawi nderek beksa Pak Kawi kali Bu Sri. Monggo tayub-tayuban. Iya. andeng-andeng neng pilingan Jos. Pria Polangan. Hai. Slagramu saya nambahi wangun dasar ayu lancir kuning ora mokal atiku dadi komeng mesmo setitik aku srimo kena kanggo tondo kangenku rino wangi sahewa tresnaku tan bisa lali Cukup semene anggonya tutulanan. Ayo padha ngayaku wajiban nang pembongkaran nduk. Kanjeng Adipati Purwa Madyasana kepiye nalika kowe nggulung Bandira ing Kraton Tanjungan Campuh perang dumadi Tanjunganem dalah aku iya nanging emanipun kula kawula salah apa ya kaya ngono kakangipun Senopati wonten ing Tanjunganem menika saged kula kalahaken sak banjure nanging sak munduripun Manggala Yudha Sutresna wonten Senopati kekalih ingkang katriyasaning ngedap-ngedap ingkang nami Candana lan Tosidana kala sak temah prajurit-prajurit Hargapura kula unduraken kula ngeman menawi mangkenipun kathahipun pangorbanan apa kaya ngono nggih leres Rama malah kapara wujudipun boten kados dening menungsa kaya demit tapi niki leres Rama kula niki sampun kepranggul piyambak yang setunggal wujudipun ireng
Setunggal malih wujudipun abang Rama. Wis Abang karo ireng kaya lapis ae. Ae. Sopo ae? Sopo jenengmu nok sugih kendel Bondowani? Miyak sagunging pranayaka kang sumeba ana ing Kadipaten Argapura. Iya. Marianti, saka ngendi? Saking kayangan calonkan. Wigatimu apa? Pengen pinanggih sembah wonten ing aku. Apa kowe seruh? Dewe. Aku dhewe. Jenengan pengen pinanggih Marianti, terus kok gampang temen kowe muwuh aku Rama. Ketemu pirang perkara Marianti ya. ngantos kula wantun bilih penjian menika Sudarma. Kula menika pikantuk dawuh sang Ibu Bekaring Tokoro. Bilih kula menika putra panjenengan ingkang kalih dosa kapungkur nalika piyan pamerake wonten sak ngantos kasempyak angin ingkang ageng. Ing kula menika putra panjenengan kaji. Pancen aturmu bener. Nalika semono pancen aku duwening putra-putri kang wujud padon. Saka bungah rasaning atiku tak pamerake ana ing alun-alun Kadipaten Argapura. Nanging ora ngerti sangkan paraning bilahi ndilalah barengi angin sak temah putraku ilang. Kalamun sing urip pancen udakara jebles kaya dening kowe. Kula putra panjenengan Kang. Romo, Piye. ampun pitados rumiyin kalian Waryanti. Iya. Wedal sakmenika nembe kemawon ayunan perang. Argapura lan Tanjunganom. Bener. Mbok menawi menika trek sandri musuh ingkang pados karingkihan wonten ing Argapura. Apa kaya ngono nggih? Resmo, kula sarujuk menawi tuhu leres Waryanti menika putra putri dalang. Iya. Monggo dipun ajokaken wonten tengah Raranggana pinangka lelabuhan tumrap Kadipaten Argapura. Yen kowe piye? Menawi saking pemanggih kula Rama, kula niki condong sanget penemu dumateng kadang kula. Kaya ngono. Iya. Marianti ora tak ambali meneh. Kowe mesti keprungu, ya. Wektu dina iki Argapura lan Tanjunganem satru jaya dalem. Kalamun kowe bisa nggulung bandera Tanjunganem, ora esuk rasane tak angkat putraku. Kula sadhai Kang. Tindake. Wis ora tak bubarake. Ya saken. Wis sawetara suwe Tanjunganom lan Argapura ayun-ayunan perang. Ing nyatane nganti iki dina urung anakake padhang kapara. Kang kapiji maju ana ing medan logora liya ya kadangku Kang Mas Krisna. Nek kok ora kaya padatan. Rasane atiku muwas-was langsung melamukirake kadangku Kang Mas Krisna. Sing tak wedoni lamun kadangku Kang Mas Krisna lemone beboyo. Muga-muga wae kene aku tasah kedonga muga kadangku Kang Mas Krisna bali pikantuk keselamatan. Nah! Aduh! Hei! Kasidana! Apa? Hei, tangi! Heh, Iki ngopo? semaput. Sapot? Iso.
sandang semaput ya tak disiki. Ngono. Ya, Iya wis. kowe nek roh aku terus semaput. Ngono ya. Wis dibaleni ya, no. Ben. Lapor Kang maju ning medan peperangan Ranulya ya kadang Kang Mas Trisno. Mula ning kene aku kudu dedonga. Lah, iki apa? Let. Ono wong semaput kok mapan. Tak umbarno. Sikil kiwa dibuak kiwa, sikil tengen dibuak nengen, sikil tengah ditokno. Sik botone iki apa? Sikil tengah. Ora ono kok sikil tengah iki apa ta sing dono aku mah. Iki apa? Dilebono saru. Saru kuwi to. Iki udel ora kenek tak lebokno, paling ya tak sempetno. Kuwi udel. Udel. Iki aja ngawur. Lah kok ngawur? Ora ana kok udel manggone ning kono, lumrah udel iki manggone ning kene. Ora kenek diketok. Terus dadi neloler. Senjatane Tosidana ya iki sing ngalahno wong-wong Hargapura. Angger tak antem udel kliyer-kliyer mblenger ya iki. Nek ya aja ngono to sidane iku saru. Tak singgahne. Ya singgahno. Aku tak takon karo kuwi. Takok apa? Iki dina Tanjungan Nargapura ayun-ayunan perang. Iya. Lho ngopo kowe dadak mlebu ning Taman Sari kowe rasa biantu karo sedulurku Kang Mas Trisno? Sutresni. Apa? Sebabe apa aku wani mlebu ning gone patunggonmu ya Taman Sari Tanjunganom. Lah sebabe apa? Merga sak perjanjen karo kadangmu ya kakangmu Sutresna. Kowe nganake prajanjen? Prajanjen karo Sutresna. Isine prajanjen ki apa to Sidana? Isine Sutresna maju perang kalah karo Hargapura. Jaluk sabiyantu antarane Kakang Candrana karo aku Tosidana. Lanjut. Aku gelem bantu kakangku Candrana gelem ngrewangi waton ana sarate. Sarate? Banjur sarate apa? Sarate aku kon ngepek bojo kowe. Piye? Aku kon ngepek bojo kowe. Heh. Ayo budek. Aku kok rada ora krungu. Baleni tembungmu to Sidana? Aku kon ngepek bojo kowe. Iki tenan? Tenan merga apa mangkel atiku mangkel atine Kakang Candrana. Kok iso? Saben sabiyantu karo dulurmu Sutresna entuk bebungah ora tau tekan aku tekan Kakang Candrana dipek dhewe. Nah, iki kesempatan. Nih. Aku kon ngewangi undu-unduane kowe kon ngepek bojo aku. Lah kowe yo gelem. Loh, sapa sing emoh karo kowe? Wong goblok. Lah kok kepenak temen kowe? Loh, kok iso kepenak aku? Rupamu wae ireng gambreng kaya tap-tapan oli kok arep de bojo aku. Kleru. Iso tiba kosok balene Sutresni. Lah kok iso? Kowe yen entuk Tosidana padha karo entuk swarga aku sing kelebon neraka. Walek to Sidana. Kok iso balik? Apa to kelakon aku duwe bojo kowe? Ya. Iki neraka kanggoku ning swarga kanggomu. Ya ora iso yo kowe sing entuk swarga. Yo kowe. Saiki umpama kowe kelakon dadi bojoku, mlaku bareng mesti wong alok ngene. Aloke piye to? Ya Allah, Sutresni rupane ayu, wong kok menik-menik entuk bojo kok gendruwo, neraka kanggo aku. Piye? Mula saka kuwi kowe aja gelem. Loh, kudu gelem mergo aku urung duwe bojo. Nek aku iki moh karo kowe. Aja gawe nganyele. Wis ngene wae. Piye? Pilih siji antaraning loro. Aku iki bakal milih. Milih. Milih apa to Sidana? Kowe tak pek bojo apa aku mbok pek bojo? Milih salah siji. Kok rada aneh ya pitakanmu? Lho, Sik. Baleni. dungono sing tenanan. Aku ngepek bojo kowe
Apa kowe ngepek bojo aku? Tosidono. Iku Piye? ya padha wae. Lho kok padha ning Ya padha aku bokon ngepek bojo kowe apa kowe tak pek bojo aku iki ya padha. wis gelem mo? Mama, Gelem. aku iki wis kandha yen aku iki mah. Kowe anggere gelem manut aku. Penak. Sing kandha sapa kepenek? Tenan ra gelem? Mama. Tosidono iso alus iso kasar. Ora ana sing maning ganggu gawe Tosidono nek duwe kekarepan. Alah, Sutresni, apa? ora gelem tenan? Mama. Ngertenono Tosidono ora mung jaduk karono pusere, ning Tosidono duwe sifat kandel utawa ndek aji-aji siluman. Aji-aji kok siluman. Siluman. Aji-aji iki apa? Siluman perhewanan. Hewan. Jenenge apa to Sidono? Wedhus janggitan. Kowe iki ngawur kowe iki. Lho, Ora ana aji-aji kok jenenge iki wedhus janggitan. ngelmu wedhus janggitan iso metu sak kala mangsa Tosidono digawe ati utawa gelo lara ati. Alah. Piye? Sajan to kowe iki duweni aji-aji wedhus janggitan. Ya. Ora bakal mempan mbok tamakke ning aku. Lakon. Hup! Aji wedhus janggitan. Hup! Iki ngopo? Goblok. Piye? Entar mengi. Piye? Nek aku wis matek aji wedhus janggitan, So? kowe dadi wedhus wedok. Sik, aku dadi wedhus wedok. Iya. Lah carane dadi wedhus wedok iki piye? Nek wis ana wedhus lanang beker-beker, Heeh. wedhus wedok iki mlaku rono, Rono. mendhet terus bokonge diupit-upitno. Ngono. Iya. Ya wis yen ngono dipraktekke ya. Iya. Kowe dadi wedhus lanang, aku dadi wedhus Wedok, mlaku kok kene teko kono mandhet terus bokonge diupit-upitno. Iya. Matek ajiku. Wedhus janggitan. Hup. Iya. Dene. Wedhus kurang ajar iso diundul-undulno. Lah piye? Jare bukan kopat kapital. Ya iya wedhus lu cung beblak. Ayo, Nak. Eh. Ayo. Buakang pada citaan wajan. Lho iki piye kok bingung nopo? Wis gelem apa gelem? Mama. Gelem apa gelem? Dene mati ya, Ma. Tak perkosan. Kowe aja ngawur. Tak perkosan. Kewani cedhak karo aku ditenono kowe. Hut. Anak kecepet. Moyo nak. Gelem. Gelem. Super ajar kowe. Moyo apa? Ngantek ngiler aku. Gelem yo ni. Ma. Gelem yo ni. Tolong. Urung tak dadeno. Gegek temen iso. Ya putih ya. Mulane rene aja rono. Ngono ya. Gelem ya. Mama. Wis kowe nek gelem dadi bojoku, njaluk apa ae ra bakal tak turuti. Biru. Kliru. Kowe nek gelem dadi bojoku, kowe njaluk apa ae tak turuti. Wis ora usah njaluk apa-apa sing penting aku dadi bojomu. Tak sitana. Eh? Omonganmu ki kliru tak benerke. Lho, aku omong piye? Kowe nek gelem dadi bojoku, njaluk apa ae ora bakal tak turuti. Tak sitana iku kliru. Lah terus, Kowe nek gelem dadi bojoku, kabeh penjalukmu tak turuti. aku ora njaluk dadeh wis pokoke nek gelem dadi bojoku. Walah mau beto tenan kowe. Aja ya nek ya aku Gini mau. ya, Nih. Mau. Gelem mo. Mama. Mumpung ora enek wong, ora ana sing wani mlebu ning Taman Sari. Tak kadani ya ta Sidono. Piye? Tinimbang aku dadi bojomu, Ya. kowe becik tak ben nganggur. Aja muni ngono. Kene, Tinimbang kowe aku ora dadi bojomu. Lalu wong takon ngececeng terus. ya ora iso. Tak tutupi kabeh apa. Tenang. Kelakon le. Lakon apa ora Eh, lakon? Mama. Kelakon le. Ora iso. Gelem. Mama. Hei, Lha wong lanang kok kaya kowe meksa terus.
Kowe urung roh rasane. Rasane gene. Engko nek wis roh rasane enak enak. Sing ada sapa wong cilik kok enak. Cilik tapi kan dawa. Ngono. Nasi dono kowe kejo ngono megilan aku nyawang kowe. Ayo nih. Gelem ya. Lah, goleki. Nasi dono kowe kejo ngono iki apa iki? Kok ngono kowe iki? Raja Wali sudah parkur. Aku wong tok wis kok kene lho, Kang. Maksudem piye? Bareng ana kahanan kaya ngene iki aku saiki lagi ae memahami sesuatu. Sesuatu iku gak atos piye. Kok memahami maksudnya piye Kakang Candrono? Jebul ya mono ya mene iki aku kalah glibet karo anak buahku. Loh, masa iya? Buktine iki ae. Terus Wis tak ewangi miber bendang teko nggone Taman Pamargi putrine Sutresni. ya Lho, teko kene wis mbok disiki. mergo aku ambles bumi golek dalan tanah sing gembuk iso bablas teko taman. Kowe miber angin banter mesti suwiwim kebel-kebel. Iye Kakang. Raja Wali. Wis tak centelno kiwa karo tengen. Ora bakal ngewangi. Wis entuk apa urung? Urung lagi tak rayu. Ternyata Sutresni ora gelem. Tegas Aku ditolak karo Sutresni. prajanjene awake dhewe. Sapa sing digelemi Sutresni Sing ora ditampa aja lara ati. salaman. Sutresni, Kepiye Candrono? aku sing mbok pek bojo apa kowe tak pek bojo? Ya wis. Ya Mau wis. wis dienggo Tosi Dono golek liyane. Wis. Ora ndungokno. Wong kowe ra ndungokno. Wis ta urung? Mang iku nek mbayar iku engko ae awi. Pak Wi, ngene iki lho ndekne bingung ora ndungokno malah Wis iki to ditung ben duit. dienggo Tosi Dono kowe golek liyane. Sutresni, Apa Candrono? Kowe tak pek bojo apa aku? kowe seneng am disiki ae. Kowe dadi bojoku. Oh, ya ngono nang bedane karo Tosi Dono. Kowe uga kepengin dadi bojoku rungokke ya Candrono. Mari basan nanti aku kute jagat aku rasa gue dadi bojoku. Cah wedoke goblok ya. Lah iya. Goblok kene. Ora ngerti nek aku ketua menawa ya. Iki Candrono Si Candrono. Petok-etoke dadi Candrono ora dadi Weh. mogol. Kowe nek ngerti lho aku dadi duda yang gerdina itu. udah absen. Kowe kok malah Moh goblok. goblok. Apa kowe ngepek aku wong loro? Aku ngepek kowe wong loro nang ngatasi aku. Iso sok ben duwe anak-anak sogok tunteng. Kok iso ngono? Ireng karo abah. Aja ya Candrono. Gelem. Lem. Ma. Mama. Ayune tumpuk. Kowe iso teruse ta ora? Ras terus ya tak potokno. Dasar Pancasila. Dasar ayu. Dasar ayu langkung langkung. Kowe iki nek gandrung ngadeg kene cedhak kok lungguh. Mas Sami ki aku gak ngadeg. Nanti lungguh. Tengil. Come here girl. Apa kuwi? Nganggo bahasa Inggris. Baleni. Come here girl. Artine apa iku? Rene ocah ayu. It's me. Love you. Yes, I don't. Apa? Yes, I don't.
Ya ora iku piye maksude? Lah iya ora mudeng aku. Nek ra gelem kowe tak perkosa ngono. I don't not speak. Apa iki? Yen ra gelem ngono. Numpak pik. Tekan ndi? Turutan. Turu. Aja dawa-dawa nek kepleset. Urutana ngono aja tur. Pleset malah kacau. Urutana ngono. Lah iya. Baru lucu ya, Cek. Tur. Ayo. Urutana ngono aja mbok tur. Kepleset kacau iku kok. Aku ora iso kepleset lho. Turu ana. Saru iki. Wah aku Candrono Saru. No. Turu ana. Lah aku mau ngomong apa? Turu ana. Ya Saru. Waduh. Pripian? Iki aja merah. Saru Candrono. Aja. Aja Aja dalane Candrono. tansah gawe. Iki kaya kowe. Kadene bola-bali pagi ya, Mak. Sing gandrung kono masuk aku. Ngedak orene kowe tak keloni. Sampai ngeloni aku. Lalu papa ngono apa kabeh kok arep ngeloni aku. Ngedak orene kowe tak kemuli. Mak. Li kemul. Wale li kemul. Apa iki? Lah kemuli ra? Li kemul. Aja tansah gawe. Bebasan rawe rantas Malang putuk. Hubungane apa? Gak roh. Ala kene lho. Ubur-ubur ikan lele. Maksude Kowe nek ra gelem nekat le. ubur ikan lele. Ngono. Tegese. Aku pek bojo le. Mak. Moh tenan? Moh tenan? Mak. Moh tenan? Mak Candrono. Apa no? Kausa. Mosok aku merkosa. Loh. Wong lanang aja nganti ditolak karo wong wedok. Ngono. Kerek didono. Piye iki? Kerek didono. Ora kena. Didono. Duh. Dukono. Kesuwen. Ayo. Santai ora tak apa-apano. Geden tenan aku. Santai. Munaji teko. Tes darah. Kowe kok melu mlebu ning taman
Tanjung Anom karepmu apa Sutris? Apa-apaan ini? Ya enggak tahu. Kalau ketoprak kok apa-apaan. Lah wong aja anak buahe trimo. Perjanjian yen iso gulung gendera Kabupaten Blora kok Kabupaten Blendi Argopura. Argopura padha one ya. Undu-unduane Sutrisni. Anak buahe trimo kabeh. Kasih yo. Kowe grandong, aku pur. Lah iki munaji. Oh, Dadi bambangan ngono ora macem blas. kalau kanyeben ngene kaya diingkup. Piye? Sutrisno. Kuping iso dileboni kewan. Apa adimu ora mbok omongi yen to aku iso nggulung gendera Argopura. Argopura. Unduh-unduhane adimu dadi bojoku. Pancen bener rikala semono. Ya kesuwen. Kaya ruwaine Nasir. Mosok kancane Pecengan kok to. Oh alah Gusti, Gusti. Walah dir sudir. Maksudnya ku piye? Maksudem iku piye? Lho kok gak dalan blas iki lho maksudku ujug-ujug kok ngetokno ngene kan iki. Maksudnya gimana, Bro? Elek-elek ngene iki anake ratu. Ratu Ratundi. ilang. Wis ilang. Bosak kowe nglokor salam ijik. Bosok memang pipis nang kamar mandi barang arek. Piye? Ilang. Lah iya. Anake Ratu ndi jajal? Tanjung Sari, kok ado menapa? Tamok iki lho. Oh alah. Jidarji. Anake ratu Tegal Dawa. Oh lho. Lho, Tegal Dawa ndi? Sapa iki? Anake sapa? Endi rek cah kok Tegal Dawa? Tanjung Anom. Lah, Terus paham jenenge. paham jenenge sapa? Darji. Gus Minto. Senenganmu nek kancamu kewirangan seneng kok. Lah kowe iku ditakoni bapak iki lha apa? Genah ngapal negara kowe mumet mbok takoni bapakku barang. Negara aja apalno langsung dol. Negara kok bapalno. Tanjung Anom. Tanjung Anom. Manggalayuda Sudira. Sudira. Manggala Yuda Sudira. Sudira saiki wis masuk Islam dengene Gus Rusmin. Anake ratu. Anake ratu. Ora gegojekan. Terus Kowe kok wis wani jual jawil. kok wis wani mlekoto adikku. Mas, ana piye Bambang ana jenenge anu ngomong mlekoto yo. Karena jebolan ketoprak sale anak-anak. Awang Matik. Demek adikku Gonjak. Lah, aja mlekoto. apa wis rampung gawean? Wis. Wis mbok gulung gendera harga. Wis. Endi genderane? Ning balik desa. Kowe nek gak percaya lho ning sekolahan tiliki ora ana gendera. Iku gendera bali desa. Lah iya. Gendera harga pura ndi? Tak deleh ning gone gedung pusaka. Tetane iki wis iso gulung. Wis. Ya, Aja nek kok gulung gendera. Senopati Hargapura wis salang tunjang. Kaya apa? Babatan gace. Babatan pace. Oh ya babatan pace. ya aku percaya Ya kudu yen kowe wis bisa gulung bandera Hargapura. Ning dina iki ngertenono. Candrana pawan kowe Tosidana. ana apa Tresna? Dina iki tanggapan nang gone Kang Kawibagong. Bojone Mbak Sri. Bingung neh. Aline. Nyunyatno raka ora nganggo tok. Nek nganggo tok. Ya ra katok. Tambahi an. Ya ra katokan.
Dina iki tak kandhani. Gone Iki jane anake ratu apa bayan? Kok kandan-kandan terus ae. kowe iki meneng sik. Lah ket mang kandan-kandan terus kaya bayan ae. Wong ora tak kandhani kok wis Dewan kowe kalah ngandani. Aku nek gregetan malah kang kawi mata kon dapuk Sutresno ae. Iya, sing Mbak Sri kon dadi iki Sutresni. Lah iya. dina iki. Iya wis ero, main training kaya dina iki. Oh alah diamput iki. Aku tau omong sik. Ya bayan. Kok gedhe aku. Dina iki neh. Liyane go. Yo. Tunggu akeh yo. Ning gone Tanjung Anom. Ya, Tanjung Anom Margopura. Tanjung Anom Margopura piye? Margopura Tanjung Anom. Ning gone Hargopura. Heeh. Iki ana senopati perang meneh. Yo ben urusane dhek. Ngurus lha apa? Senopatine ora lanang. Ora wedok. Gak. Wedok terus jenenge Waryanti. Karepmu Iki jeh ngoyak-ngoyak merangi Tanjung Anom. Tugasmu berarti urung rampung. Adepono senopati sing jenenge Waryanti, mengko yen kowe wis bisa ngalahke adikku Sutresni peken rapopo. Sutresni, Kepiye ta? apa kowe wis krungu ucape kakangmu Sutresno? Kalamun kowe bisa ngalahake Waryanti, aku bakal saguh dadi bojomu. Adi to Sidono, piye Kakang Candrono? budalo Waryanti cekelen uklek-uklek awake. Wis gak nganggo iku, nek ndek ben ya. Iki aja. Ngene, Ya, aku tak mapakno Waryanti. Lamun Waryanti kalah karo aku tak peke bojo, kowe daup karo Sutresni. budalo Aja lali ngewangi. titip lawan aku. Wong Tanjung Anom. Katon ki dadamu ki adepon aku Senopati Sukargopura. Hoi, Wong Tanjung Anom. hoi. Iki ana suarane rono rupane. Mampu ta ora? Mampu sithik. Mampu ya entut. Modal. Ning ndi kowe? Iki sawangen aku kecepit pang. Lho. Eh, Kowe kuwi bangsane apa kok kaya gundul-gundul? aku ambles bumi. Jedul roroh sirahku kecepit. Kowe kok ireng beranang. Yo, mergo mbokku ndek ben metenge nyidam ngombe tap-tapan oli. Jane jenengmu kuwi sapa? Tositono Senopati Perang Tanjung Anom nomor 3. Nomor 3. Sapa? Isra wong ki aku Senopati Sukargopura. Waryanti jenengku. Kowe to. Waryanti. Waryanti, Piye? wis mbok petung kowe wani ngadepi Senopati Tanjung Anom. Yen wis mbok petung, ayo. Apa kekuatanmu tamakno karo Tosidana ora bakal mundur sejangkah. Oh, nantang karo rasakno iki to Sidono. Yup. Yut! Sakno kowe. Wani kowe nuthuk kono. Rasane munjuk senep ning gone patak. Loh. Waduh. Yen ngono cethok, to Sidono
iki ndak nyewa helikopter. Kakang Candrono. Ora ono. Mibro gede apa? Mibro iso tengok-tengok, mibro ndarang kok dhuwur kono terus nyeblok rene. Mibro kok wing-wing malah dolanan sampur. Kakang Candrono, Tandang ana Waryanti. Cekelen. aku wis nandangi Waryanti. Ternyata Gawa bali ning omahmu. aku kalah. Oh, Diantem kolore pakane D Waryanti lumpuh saknalika aku kakang. ya mono ya mene lagi iki. Jenenge Tosidono kok nganti kalah apa meneh kalah karo wong wedok. Kebangetan men kowe. Ya mono ya meneh kok nganti kalah. Itu karepmu iki lho kepiye? Kok Satrio tak kandhani kok malah kaya cakil. Yo kalah wong kono ternyata Digdaya. Masya Digdaya iku aja nganti gelem kalah karo wong wedok. Nanging kasunyatane Dadi aku apa? Lah kowe iso kepret. Aku diantem aji-ajine Waryanti. Endi sing jeneng Waryanti? Kowe Iso aku kangeran Waryanti. wani-wanine kowe ngalahke lan ngasorke kelawan adikku Tosidono. Apa kowe ora ngingetke aku? Wis tak ingetke arep ngopo kowe? Kata-katamu iki lek. Mbok Kok mbok kon ngingetno bareng iki. Ayo wani tanding ngono. yen pancen kowe Digdaya wani tanding kelawan aku. Oh pengen jajal kowe. Yo, Yang sumingkir Tosidono. Ngalih gon. Iya ya. Lho. Tosidono. Apa? Kowe kuwi lumpuh. Lamun to ngalih panggonan kowe kudu ngesot. Aku tau ngesot ketelu sumpen bokongku. Akalmu akeh. Ngaleh. Candrono. Mergo kowe wis wani nantang karo aku, sumbar karo aku. Rasakno iki. Yat! lho iki lek aku nggawa dol sitok ora kanggo iki. Galah. Ora lah. Galah. Dasem loro piye? Wis kecepeten. Wong ndas anggere dina diantem aji-aji. Ngelu nganggur puyer pun entek. Kono kono puyer 19 tuh kono puyer 20. Kebacot. Tampane aji-aji kok ala yo. Lah ya wong ngono wae sumbar. Barbarane yo malah repot. Candrono lumpuh, Tosidono apa dene? Yen ngono cepet Tanjungan Brobo, aku bakal bayar ning Argapura, kowe tak tinggal dimen dicokot ula karo macan. Ti Waryanti. Oi, Hei. war. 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 Apa? Waryanti. Kandhane aja dono dalane kok. Yo, wasok iku Bosok. aja serok. Lah aku nang dalane mulai. Lah yo, Apa kowe kok ganduli? Mengko main nanti jajal. ayo. Mengko main ning Tretes. Roh dalane kok. Ora aku nurut. Dek ben main nang kono urung melok, Dek. Lah iya. Yo. Wes. Aku kan nurut truk. Nah. Treke wis kebek 6. Iya ya, aku kok ngendi. Aku nunut kowe ya Tosidono. Aku nunut truk malah. Lah kok emak kabeh aku melu kowe ya Candrono. Iso. Melu aku, ora apa-apa waton aku mbok tambani. Tak usah dani. Yo, Yo. nek mbok usadani aku mengko bakal sabiyantu kelawan kowe. Nah, Karepmu apa? Pengen bedah Tanjunganom. aku pengen gulung bandera ning Tanjunganom. Ora bakal bisa gulung gendera Tanjunganom yen kowe mung sebadan sak juga. Kok bisa kowe depan Mergo kowe ngono? Senopati Tanjunganom isih akeh sing jaduk-jaduk. Yen to aku lan adikku Tosidono sabiyantu kelawan kowe tak kira luwih gampang. Kowe ngrubuhke Tanjunganom. Oh, yen ngono becik panamumu. Yo, aku
sago musadani kowe. Ning aja nganti mblenjani karo janjimu. Ora. Yen pancen mbok sadani aku mengko tak mlebu ning tanganmu tengen. Setengen. Yen ngono cetha, Tosidono manggon ning tangan sisih kiwa. Mah, Lho kok emoh gene? wong ate kok ning sisih kiwa. Gene apa ya? Tangan sik ki nggo apa, Dik? Nggo cewek. Lah kowe kok emoh tangan Emoh. kiwa? Kowe ape papan ning ndi? Timbane ning tangan kiwa langsung mlebu kok selo-selone pikang. Masuk. Ya malah pesi. Lho, tapi kan roh rupane. Lah timbangane gak roh rupane pewes sing ra umum. Emoh ning tangan kiwa. Ya wis, aku tak manggon ning tangan kiwa. Ya wis yen ngono tak usadani. Waras Candrono. Kowe waras Tosidono? Cangkemku. Kene. Waras. Beriati kakean. Iso pas itu gak. Pancen tak jarak. Rasane mripat tuh klemun-klemun. Ben iku dak ora didemekno rupuk pake. Lah iki wancine wengi pajar-pajar, dalane atis. Ya. Ayo berdiri anak-anak. Ya Bu Guru. Wes ayo janjine. Ampuh tenan pusakane. Candrono tangan tengah. Wong kene ana sing lumpuh ta ora iki lho, pinter nyambani wong lumpuh. Konrene Bu, Pak. Ya. Sing lara stroke tak tambani. Wah, iki gak mari kowe malah dikon stroke dhewe kowe. Tenan? Iya. Wis, aku mancing tangan kiwa, Kakang Candrono tangan tengen. Yo. Aduh, Udah, nah. aduh lho kok dana arep nopo? Mlebu. Lebu ya sok epek. Mah, kok nek nyantol totem Lah terus arep kok kelek. aduh aja. Dek aku. Kelek urung dicukur. Nek ngono tak cukup. Wah, Waryanti gondrong. Mate iki tenan. Aku tak mlebu ning kelek. Aja. Aku tak mlebu ning tangan tengen. Aku mlebu ning tangan kiwa. Matur nuwun, Waryanti wis mbok usadani. Nanging bohong! Sopo kowe ngagelah ning pengarepanku? Aku Sutresno, Sutresno. wong saka Tanjungan Nom. Bali kowe sapa wong wadon kaijeran kok mapan sak tengahing alas. Israwoke aku kang aran Waryanti. Jebul kowe Senopati kang aran Sutresno. Jebul kowe sing jenenge Waryanti. Tak Ibaratke ula marani pentung. Ora usah ndadak aku ado-ado goleki marang kowe. Saiki kowe wis ning pengarepanku. Sutresno, pancen ning arep mau sedhi aku arep brubuhke Tanjungan Nom. Banjur? Lan aku bareng karo pasuryanmu sing bagus gagap ideksa. Peperangan tak cabarke. Aku kan dudut rasa ning atiku, aku tresno karo kowe. Aku pengen dadi bojomu Sutresno. Kok gampang temen kowe nibake rasa tresno marang aku. Tan mongko ketemu wae lagi sepisan iki. Nadyan mung sepisane nyatane kowe bisa meranani rasa ning atiku mula. Welasono kalawan aku. Gelem nampa tresnaku gelem ya. Ning emane aku ora bisa. Ora saguh. Aku ora saguh nampa katresnan. Ora gelem kowe. Yen ngono kowe ora kena tak iman Sutresno. Rasakno iki ya. Lah iya, kok diwenehi enak, lah kok milih loro. Yo iki tundane. Yen ngono kowe wis tak tinggal ben dipangan macan. Waryanti. Apa? Rene dhisik. Sadurunge kowe lunga, aku tak kondo lawan kowe. Iki mau aku mbok kapake kok nganti ra bisa ngadeg. Tak tampani pusakaku.
luput kowe bisa mati saka tanganku. Dadi aku mbok tampani pusakamu. Mula ramukal para senopati-senopati saka Tanjung Anom kae wis padha mundur ora sanggup ngadepi kowe. Jebul kowe wanita sing sekti. Lah mula kuwi yen kowe ngeman karo ragamu, gelem kowe nampa marang katresnanku. Yo, ngene Waryanti. Gandeng kowe wanita sing sekti. Aku sanggup dadi bojomu. Ning apa kowe ya tegelan mentala nyawang katresnanmu lumpuh kaya ngene. Waton kowe sago nampa tresnaku, kowe tak usah dani Sutresna. Waton kowe bisa nambani aku bakal tak tampa katresnanmu. Janji ya. Janji aku Waryanti. Waras Sutresna. Matur nuwun kowe wis gelem nambani aku. Ning Waryanti rungokke. Aku ora bisa nampa katresnanmu. Tinimbang aku klakon dadi bojomu, luwih becik aku uta selawase. Lho Sutresna. Sutresna, lanjut kowe. Cilaka tenan. Sutresna, Sinten panjenengan? yang ana ing pengarepan Eyang Sepuh Danawilapa. Waduh, Eyang. ana ngopo iki, Eyang Sepuh Danawilapa. Katemben kemawon kula kepanggih kalian Senopati perang saking Hargapura ingkang asli Waryanti, Eyang. Terus kula kelakon perang kali Waryanti ning kula kalah. Waryanti nibake tresna dhateng kula ning emanipun kula mboten nampi katresnanipun Waryanti, Eyang. Malah kapura kula sumpah tinimbang kula nampi katresnanipun Waryanti kula wuta selawase. Njur sakniki kula wuta saestu. jaluk waras. Nggih, kula nyuwun waras. Saiki ana wong wedok umure 90 taun sagu nambani kowe neng syarate kepengin kopek bojo. Ampun sepuh. Lem, Nggih, mboten napa-napa, Eyang. Waton sanggup nambani kula purun dados Kene. bojone. ini wong tuwek ini. Pripun iya? Tambah ana putuku. Ger Sutresna. Nggih, Nek. Kowe njaluk waras. Nggih, kula sampean tambani, Nek. Nek kowe gelem sago kepek bojo aku. Waton sampean saguh saged nambani kula purun, Nek. Janji yo Ger yo. Janji. Ya wis tak usah dani. Waras Sutresna. Jebul kowe Waryanti. Pancen aku Sutresna. Eyang Sepuh Danawilapa. Nggih. Kenging menapa panjenengan ngapusi dhateng kula? Ora ngapusi, carane pancen kaya ngono perang iki bisa rampung. Kados ngaten. Waryanti, Tresna piye? sepisan meneh aku bakal tekon karo kowe. Apa bener-bener kowe tresna karo aku? Lahir batin Sutresna. Yen pancen kowe tresna karo aku njaluk bukti. Bukti apa? Yen kowe tega lan mentala mateni wong tuamu dhewe, kelakon kowe dadi bojoku. Tak wujuke Sutresna. Kelampahan Tanjung Anom Brubo. Neng emane Tanjung Anom ngatonke satriya enggal ingkang nami Sutresna. Cur ana sambungane apa? Dasar pawangane bagus gagah pideksa. Iya. Kula kampiluyu kula tresna. Lah Sutresna saged nampi tresna kula nanging nggadahi pamundur. Apa? Waton kula saged mateni dhateng penjara. Ayo!
aku marang wong tuaku nanging yo gini kowe tega mentolo mateni wong tuaku. Saiki utang pati kudu nyaur Pak. Mati kowe. Tresno, Waryanti. saya wis kelakon. Wong tuaku temekaning pati ora cukup mung wong tuaku. Kadang-kadang uga temekaning pati. Saiki janjimu kudu kok wujude. Jebul rasa tresnamu lawan aku gede banget. Yo, aku percaya. Kowe wis mbuktekke kowe wis tegelan mentolo mateni wong tuamu dhewe. Ning Waryanti ora nyono ora ngira jebul kowe wanita sing wengi sing kejem. Wis. Selagi wong tuamu dhewe wae ketegolan mentolo mateni. Ing mengkone yen wis aku kelakon dadi bojomu, yen umpama aku duwe salah, duwe kleru, urung tan wurung aku bakal mbok pateni kaya dene wong tuamu. Waryanti, aku tetep ora bisa nampa katresnan. Lho, Sutresno. Sutresno. Yanti, Iya. perkara katresnanmu aku sing tanggung jawab. Perkara iki lah perang wis rampung. Ci wonten kerapu. Kula sekabeng kaluputan ayo bareng-bareng dipendhem ning jurange pangapuran ugi ndadekake rahayu rahayu.